Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratil kiram, para alim ulama, para kiai, para ustaz, para sepuh pinisepuh ingkang tansah kawula ajeng-ajeng maido hasanahipun, dumateng para bapak, para sedaya segenap tamu undangan wali matul ursi ingkang kawula hormati, segenap gading pengantin ingkang kawula hormati. Acara prosesi akdu nikah antara Muhammad Faiz dengan saudari Sri Ratnawati enggal badhe dipunwiwiti kanthi tertib susunan acara ingkang sepindah pembukaan. Dipun lajengaken acara yang nomor kalih wausan ayat suci Al-Qur'anul Karim, dipun lajengaken khutbah nikah ingkang samangke badhe dipun aturaken dening Ustadz Ahya Ulumuddin. Adapun acara yang nomor 3 nggih menika penyerahan wali mangke saking Bapak Sohari, badhe dipun pasrahaken, dipun wakilaken panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kyai Muhammad Tanzizul Marom, sekaligus dipun lajengaken ijab kabul, ijab dipun pimpin Al Mukarrom Bapak Kyai Muhammad Tanzizul Marom, kabul langsung oleh mempelai putra dan dilanjutkan pembacaan Sheikhot Taklek oleh mempelai putra. Adapun acara salajengipun sambutan atas nami saking Sohibul Hajah ingkang samangke badhe dipun aturaken dening Ustadz Haryadi, lan acara satrasipun istirahat sejenak kangge pembagian tanda tasyakuran wali matur ursi, lan samangke doa dipun suwanaken panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kyai Muhammad Tanzizul Marom. Mekaten susunan acara akdu nikah wonten ing enjing punika, lan monggo kita kawiti acara ingkang sepindah pembukaan, kita bika sesarengan kanthi waosan suratul Fatihah. Ila hadratin Nabiyil Mustofa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur nuwun atas wausan suratul Fatihah ingkang mugi-mugi kita sedaya angsal hidayah saha barokahipun, wabil khusus saged ambarokai Sahibul Hajah, amin Allahumma amin. Acara salajengipun wausan ayat suci Al-Qur'anul Karim dipun lajengaken khutbah nikah ingkang badhe dipun aturaken dening Ustadz Ahya Ulumuddin, lan acara demi acara kawula suwun berjalan secara otomatis tanpa komentar malih saking kawula atas nama pembawa acara. Nyuwun maaf sedaya kekirangan kalepatanipun. Kawula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ويفعلون ما يؤمرون لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم الحمد لله الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقال الله تعالى في القرآن العظيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة من
نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني ومن سنة النكاح فإن الأمور كلها بيد الله يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد لا مؤخر لما قدم ولا مقدم لما أخر ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم استغفار أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه شتات أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سلام بسم الله الرحمن الرحيم Pak Ustaz Tanjis Kulong Sohari Nyuwun Tulung Dimateng Panjenengan Panjenengan Kulo Aturi Ningkahaken Lare Kulo Estri Ingkang Nami Sri Ratnawati Bekantuk Tiang Jaler Ingkang Nami Mo'amas Pais Kelawan Nganggi Mas Kawin Harto oleh itu rupiah kalau tambah ya wakil ibu gue bantu wakil atas Alhamdulillah banget kasar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala Ashrafil Anbiya wa Imamil Mursalin Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hal uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd Sedayanipun engkang kula hormati wabil khusus petugas KUA engkang kula hormati alhamdulillah nembe kemawon kula angsal amanat saking
Bapak Suhari kawureh nikahaken putrinipun enggang nami Sri Ratnawati pikantuk tiang jaler enggang asma Muhammad Faiz bin Bapak Tasurun nggih Mas Faiz. Sadaringipun nikah kula pengin mirengrin. Rasulipun niat katus tiang-tiang soleh niat nikah jadi niat yang nikah itu patah sangat bersambar secara global niat nikah katus niatnya tiang-tiang soleh ketika nikah sehingga sampean untuk ganjaran sing kathah terus nek nikah karena Allah niku kufiya wa kukiya akan dicukupi dan akan dijaga ya ngoten ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ya Muhammad Faiz bin Tasurun hadza uzawijuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsakin bima'ruf au tasrihin bi ihsan ala ma wasabihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha fin nisa fa innakum akhatumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Ya Muhammad Faiz bin Tasurun hadza zawajtuka wa angahtuka makhtubataka Sri Ratnawati binti Bapak Suhari alladhi qad waggalani wa azinali waliha fi tazwijiha minka bimahri milyunaini rupiatan halan qabiltu tazwijaha wa nikahaha li nafsi bidalik. Barakallahu wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khairin al-fatiha. Amin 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 amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah barik li hadainil arusain Muhammad Faiz ma asri Ratnawati barik lahumma ya Allah fi anqudihima wa umurihima wa umurihima wa auladihima wa arzaqihima wa amwalihima wa barik lahumma fi kulli shay'in adaidahuma ya Allah ya rabbil alamin alif bainahuma kama alafta baina abina sayyidina adam wa ummina sayyidatina hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina khadijatul kubra bihamdi rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al fatiha. Mas Faiz mic-nya dipegang lagi Mas Faiz baca surat Al-Ikhlas itu paham ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sesudah akad nikah saya Muhammad Faiz bin Bapak Tasurun berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya bergauli istri saya Sri Ratnawati binti Bapak Suhari dengan baik, mu'asyarah bil ma'ruf menurut ajaran Islam. Selanjutnya kepada istri saya tersebut saya menyatakan sigot tatlik sebagaimana tertulis dalam buku nikah suami
Muhammad Faiz. Kalau saksi saking medono nggih, sinten? Oh nggih, wonten KTP-nipun Pak nggih. Oh sampun, sampun nggih. Nggih mun nggih mangke tak pat. Mau tak. Tak olah balik kok urung temu. Sampun mriki. Eh, mboten sama. Tapi atau kebal. Mboten nginep. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya dzal jalali wal ikram. Kanten putri mriki, kan mriki. Keter sedap Bapak mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama fi sifah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Hadrotal mukarromin, para alim ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh, para asatid engkang dahatuhu kinurmatan, wabil khusus al mukarrom Bapak Kiai Tamjizul Marom lan dumateng Bapak Busairi, Bapak Ahya Ulumuddin lan petugas KUA ingkang kita tenggo-tenggo fatwa saha nasihatipun, lan ugi dumateng segenap gading penganten Muhammad Faiz SPD saking Medono ingkang kawula hormati, lan ugi dumateng hadirin sedaya tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo kita sarangan muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan taufik hidayah saha inayahipun sehingga kita sedaya saged rawuh makempal wonten griyanipun Bapak Sohari dalam acara Walimatul Ursi Ananda Mbak Sri Ratnawati SPD putri Bapak Sohari dalam Ibu Irma kalian Muhammad Faiz SPD putra Bapak Tasurun almarhum dalah Ibu Nur Hamidah kanthi wilujeng sehat wal afiat. Salajengipun selawat ugi salam dikunjuk garipan junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kita sedaya angsal safatipun binjing wonten dinten kiamat, amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang kawula hormati, matur kawula minangkaning taleng atur saking Bapak Sohari sak keluarga sepindah ngaturaken matur nuwun ingkang sak kathah-kathahipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Napa ingkang dados kepinginan, napa ingkang dados hajat, utawi napa ingkang dados kewajiban tiyang sepahipun nggih menika nikahaken putrinipun ingkang nami Sri Ratnawati SPD pikantuk Muhammad Faiz SPD. Alhamdulillah saged kelampah mboten wonten halangan setunggal punapa-punapa. Lan salajengipun saking Sohibul Hajah lewat atur kawula ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum. Sugeng rawuh, sugeng pinaraan kanthi ucapan matur nuwun ingkang sak kathah-kathahipun dumateng hadirin sedaya. Mugia rawuh panjenengan sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala dadosa amalan salihan makbulan indallah, lan mugi-mugi dipun paringi dawa umuripun kanthi barokah, amin ya rabbal alamin. Salajengipun sangi Sohibul Hajah lewat atur kawula nyuwun agunging pangasami ingkang sak kathah-kathahipun mbok bilih nandungi rawuh panjenengan kathah kekirangan, kathah kecingkrangan, lan napa kemawon ingkang gegayutan kalih acara Walimatul Ursi menika kirang trip silaning ati, lan menawi jame radi mundur nyuwun agunging pangasami ingkang sak kathah-kathahipun. Saking Bapak Sohari mboten saged bales napa-napa, namung saged ngunjukaken asta kalih nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi iringan doa jazakumullahu ahsanal jazaa jazaan katsiran, amin ya rabbal alamin.
Hadirin ingkang kawula hormati, ingkang paling terakhir nyuwun ikhlasipun penggalih kanggo ndongaaken pengantin ingkang nembe mawon akdu nikah Mbak Sri Ratnawati kalian Muhammad Faiz, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah lan gadai keturunan ingkang soleh solehah. Amin ya rabbal alamin. Mekaten kemawon atur kawula kirang langkungipun nyuwun agung pangasami ingkang sak kathah-kathahipun. Wusana kula pungkasi ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan doa kawula sunaken dumateng Bapak Kiai Muhammad Tamzil Marum wekdal so panggilan kawula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan yafi ni'amahu yakfi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqbil lana biha jami'al hajat wa tahhirna biha min jami'is sayyi'at warfa'na biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha qasal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mat. Allahumma ya Allah ij'alha Allahumma adzal maqta antun barakan maymun maymun. Allahumma ya Allah barik lahma fi umrihim barik lahma fi rizqihim barik lahma fi umrihim wa barik lahma fi ma ataita lahma ya Allahumma razquhuma waladan salihan datan bi qali rasulik rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad.